krana aku begawan maninten wis marem nyawang anakku Dewa Pawaka kang wis sinengkakake aluhur dadi ratu sing misuwur. Telung candra kepungkur utawa telung wulan kawuri, pepundhenmu lan pepundhenku para Pandhawa ngrawuhi wujuding saraseyan kang den adani dening Kanjeng Eyang Mahatma Bisma. Ing kono pepundhen Pandhawa dalah para Kurawa diklumpukke dadi siji. Kang sing rembug piye carane supayane trah wiyasa ora tukaran, trah wiyasa ora cecungkrahan. Apa maneh Kakang? Apa maneh yen nganti besok nyebrang getih paprangan Baratayuda Jaya Binangun. Kanjeng Eyang ing Talkanda Mahatma Resi Bisma bisa kagungan gagasan kang kaya mangkono iku krana Kanjeng Eyang Mahatma Bisma ngrumangsani yen to Ngastinamana bumi kelairane, Ngastinamana bumi wutah darahe. Sakwise mangkono Kakang, aning sarasehan mau para Kurawa prasetya utawa janji yen to ora gantalan suwe maneh separone negara Ngastina bakal dibalekake marang para pepundhen Pandhawa. Nanging Kakang ngontosin lho, ndak itung 3 wulan nganti saiki para Kurawa babar pisan durung paring katerangan babakan janji sing wis diucapake, babakan janji kang wis kawedhar. Banjur karepe Yayi Wisanggeni kepiye? Kakang, Wisanggeni duweni panemu kok nganti kedlarung-dlarung para Kurawa ora bisa netepi ucape, kok nganti para Kurawa ora bisa netepi marang janjine. Kurawa bakal tak elingke nganggo carane Wisanggeni dhewe. Edyan Osik Yayi, osik. Sarating pandam sumulung hamadangi jero pasareyan ngenani wadana remu-remu kalingan ngangkrangan sang Dyah Manah Hengkung sumungkem guling sang kakung hangrareba baboe maneman Kosek Yayi, kosek Wisanggeni. Aja grusa-grusu mengko mundhak kesluru. Wekasane kelakuan kang sarta pakardimu iki mengko bisa kleru. Yayi, piye Kakang?
apa yen Wisanggeni banjur nesu-nesu bisa mestekke yen para Kurawa iki mengko bakale netepi janjine ya kuwi bakal mbalekke separone negara Ngastina marang para pepundhen Pandhawa. Wis jal pangsulana Wisanggeni. Kakang, piye? Ing kene Wisanggeni Antasena lan kabeh para putra-putra Pandhawa kuwi dadi bocah enom dadi tarunaning negara kudu bisa njejekake tembung adil. Sing kok karepake njejeke adil kuwi apa mbok anggep pranatan sing lumaku, aturan sing lumaku dina iki apa durung adil? Lho cetha durung Kakang, cetha durung. Saora-orane awake dhewe dadi putra Pandhawa kuwi kudu bisa mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Yen ana kahanan utawa swasana kang ora adil, awake dhewe kudu melu-melu urun rembug, melu-melu urun tandang gawe. Ngiras pantes jejekake sing padha bengkong, ngelingke sing padha lali. Kakang Antasena. Ya. Yen babakan kuwi Antasena matuk-matuk bae. Ning saiki sing tak karepke, piye caramu nih? Caramu piye anggonmu jumangkah Kang Sarta Kumerembiah? Dina iki uga Wisanggeni bakal sowan ana negara Ngastina. Sowan wa Prabu Duryudana. Iya. Senadyan aku ora diutus kelawan pepundhen Pandhawa, senadyan Wisanggeni ora dikongkon karo pepundhen para Pandhawa, nanging Wisanggeni rumangsa digugah rasane kaya-kaya dinuta karo sing gawe jagat. Separone negara Ngastina bakal tak jaluk dina iki uga. Lah yen ora nganti, yen ora diwulungke, ora diwenehke karo para Kurawa, rawe-rawe rantas, malang-malang putung, mati tak lakoni Kang. Kadangmu padha warantena becik, besok amendemo baris baris kang prayitna yuwa saranta wong ing dwara ati. Piye mau tembungmu piye? Mati mbok lakoni. Iya Kakang. Oh, kelakon mati kodhok kowe ning. Mati kodhok iki maknane piye? Ngene. Senadyan aku iki Antasena iki bocah ndugal kepalang. Ning Antasena iki isih waras, isih kebak petung nih. Isih kebak petung sing jangkep. Yen nganti sing munggah ana setinggil negara Ngastina mung kowe, ora bakal rampung nih, ora bakal rampung perkara iki. Lah banjur Wisanggeni kudu kepriye Kakang? Prayoga becike para putra-putra Pandhawa diklumpukne luwih dhisik. Mesanggrah ana ing Tegal Kurusetra. Nyusun kekuatan, ngiras gawe giris, gawe wedi para Kurawa. Yen wis padha sayek saeka praya putra-putra Pandhawa
babakan Wisanggeni bakal munggah ana negara Ngastina ngelingke Siwa Duryudana ratu ing negara Ngastina aku mesti wae bakal nyengkuyung saka mburi le Wisanggeni matuk lan sarujuk Kakang yen mangkono ayo enggal lon-lonan lumaku nganggo TKT satriya tanah Jawa muga-muga gegayuhan kang luhur iki bisa nemu rahayu ya Kakang iya Yayi Wisanggeni Lesmonowati kowe ning ngendi Cahayu ingkang Triprakara gondhong kalawan bejo kang sarta tekaning pati monggo tumita monggo berponglah kowe ning ngendi Cahayu woi waduh Lesmonowati aku gandrung kepaung karo kowe Cahayu
Dewa Pawaka saka negara Arga Bentar iki. Ya. Pawaka mrene ya kulup. Sagara rupa resedeng nalendra yaksa alaku kang malwaya ingkang gambira marang ngise siyung metu Prabawa Gora
mawalian Ditya Durbala harso putraku anakku bocah sigit putraku wong Jentara kowe ratu Arga Bentar he Prabu Dewa Pawaka la dalah ya wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama Begawan Manik Maninten ndak rasa uripku ana ing Madyapada iki wis ora kurang samubarange kulup krana aku Begawan Manik Maninten wis marem nyawang anakku Dewa Pawaka kang wis sinengkakake aluhur dadi ratu sing misuwur sinuyudan mring saking Sentana lan Wadyabala mula pun Bapa Begawan Manik Maninten cukup mangas Rama ana pertapan ngatas angin kene wae nggir nanging semune anakku Dewa Pawaka kaya duweni gembolaning perkara kang sinandhi matura kulup matura Dewa Pawaka sambata marang wong tuamu aku Begawan Manik Maninten he Dewa Pawaka pun Bapa wis ora bisa ngerteni marang apa sing dadi lekasmu mula matura marang pun Bapa durung dungkap sing dadi underaning perkaramu he Dewa Pawaka Kanjeng Rama malah kebeneran mugi kemawon Kanjeng Rama Panembahan saged minangkani pamotahipun Kang Putra nuwun inggih pun Dewa Pawaka ya kowe duweni perkara apa Kanjeng Rama kula menawi perkawis kesugihan kula sampun turah Raja Brana Picis ugi mboten nguciwani jernyatanipun kula sampun dados ratu kondang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya nanging Kanjeng Rama nanging mboten wonten gunanipun derajat miwah pangkat ingkang kula duweni menawi kula Kang Putra pun Dewa Pawaka dereng saged sesandingan kalian satunggiling putri ingkang saged minangka garwa Prameswari Kanjeng Rama. Oh iya nggih. Jebule kowe nyuwun rabi. Lho nggih. Ya. Kuwi wis jamak sak lumrahe kula. Lah banjur putri ngendi sing sira goleki bocah wedok ngendi kang kita upadi pun Bapa saguh nglamarake minangka garwa Prameswarimu kulup Rama Panembahan siang pantaraning dalu mboten wonten ingkang saged ngreridu jroning kalbu mboten asanes nuwun inggih sekaring kedaton negari Ngastina anakipun Ratu Ngastina Prabu Duryudana kang asesilih Dewi Lesmanawati Rama Panembahan
Kyatare sang kapirangu rinanggul kinempit kehampit dosa ngretnaning bawana ya jagat dewa Bathara ya jagat Pramudita kuwi to sing mbok karepke ya apa wis pancen madhep kang sarta mantep rasamu marang Dewi Lesmanawati mau kulup dewa Pawaka Kanjeng Rama binengka aja jinupu aja jantung kula mboten wonten tulisanipun wanita sanes inggih namung Dewi Lesmanawati ingkang kuwawa njiret batin kula ngibaratipun widodari darat mboten wonten sakuku irengipun menawi kasanding kalian Dewi Lesmanawati. Dewi Lesmanawati menika kanggo kula ayu-ayune wong wedok jagat tanpa timbang sak jose pokoke. Dewi Lesmanawati menika dasare dedeke lencir kuning rambute ngembang bakung marake ati bingung mripate ndamar kanginan gawe ati kepranan lambene manggis karengat yen pinuju mesem mangu jiwat payudarane wewek ning kathok marake sesek lho niku ya pun bapa ora maido jenenge wong kasmaran kuwi rasane pancen kaya mengkono. Lah nggih. Iya. Wong sing lagi nandhang kasmaran iku ngibaratake jagat wis ora ana sing disawang kejaba mung wong sing ditresnani. Lah nggih no. Ratu kondang, ratu sugih. Kados kula dewa Pawaka duwe wadya bala pirang-pirang, duwe prajurit pirang-pirang. Bondo donya kula nggih boten kurang-kurang. Kok ora ndang rabi ya eman-eman wong duwe kok nggur nguyuh ae lho niku iya pun bapa mangerteni kula mangkene kula dewa Pawaka pripun yen pancen jeneng sira kulup kepengin sesandingan karo putri Ngastina sekaring kedaton negara Ngastina Dewi Lesmanawati mapan wektu-wektu dina iki pun bapa lagi cedhak pun bapa lagi cecaketan kelawan Nalendra Ngastina Prabu Duryudana amarga sajake Ratu Ngastina Prabu Duryudana bakal nyuwun senjata pitulungan marang pun bapa Begawan Manik-Maninten nanging pun bapa durung dungkap apa sing dadi undraning perkara kang mapan ana ing negara Ngastina kang nembe dipikir kelawan Ratu Ngastina Prabu Duryudana malah kebeneran mugi kemawon Kanjeng Rama Panembahan Begawan Manik-Maninten saged minangkani pamutah kula saged nyembadani sambatipun Prabu Dewa Pawaka menawi wonten syarat sarana ingkang kedah tinempuh kula pun Dewa Pawaka Ratu ing negari Arga bentar saged amujuti Kanjeng Rama. Iya kulup iya. Luwih dhisik meluwa kelawan pun bapa. Pun bapa bakal tumuju aning negara Ngastina. Sak perlu anekani undangan utawa kintaka timbalan saka Prabu Duryudana. Kulup Dewa Pawaka cukup ngawat-ngawati saka njaba negara Ngastina wae. Lho niki ngestaken dawuh Kanjeng Rama.
kok